Sugeng miyarsa para pamirsa ing wanci iki awake dhewe ame sinau basa Latin yaiku bab swara widya yaiku pocapaning swara lan tata tulis yaiku anggone nulis aksara ing basa Latin. Ingkang kapisan yaiku aksara wianjana. Ing basa Latin aksara wianjana iku ingkang kapisan ana aksara B, banjur aksara C, aksara K lan aksara Q iku mengko padha yaiku kocap K. Banjur aksara CH iku padha kaya aksara K ananging maha prana yaiku K. Banjur aksara D iku padha kaya Jawa D iku danta jati dadi ora kaya ing basa Inggris utawa Indonesia yaiku ing tengah-tengahing cangkem yaiku D lan T ananging padha kaya aksara Jawa yaiku ing cedhak untu ngarep ing cangkem yaiku untu dhuwur ngarep ing cangkem yaiku ta lan da, T lan D. Banjur aksara F, banjur aksara G, banjur aksara H. Aksara H iki ing basa Latin lumrahe lamat-lamat padha karo ing basa Jawa kuno yaiku H, ora banter ora H ananging H rada lamat-lamat. Banjur aksara J iku padha kaya aksara Ya. Banjur aksara J iki mau bisa lumrahe kanggo ijole aksara I yen ana ing sadurunge aksara swara liyane. Banjur aksara L, aksara N, aksara N, aksara P, aksara PH. Aksara PH iku uga maha prana dadi kawaca pha. Banjur aksara L, aksara S, aksara T iku mau uga danta jati yaiku kawaca ta kaya aksara Jawa ta T. Banjur aksara TH yaiku kawaca maha prana tha lan aksara W iku kawaca kaya aksara Jawa wa. Aksara W iki lumrahe kanggo ijole aksara U yen katemu karo aksara swara liyane. Dadi kawaca wa padha kaya aksara Jawa biasa lumrahe. Banjur aksara X lan aksara Z. Nah, anggo wianjana liyane iku ana aksara GN iku lumrahe kawaca GN lumrah utawa N. Tuladhane kaya tembung Agnes
iku kawaca Agnes lumrah utawa Angnes. Banjur ana aksara NG iku lumrahe kawaca engge. Dadi kawaca tuladhane lingua. Banjur aksara QU iku lumrahe kawaca KW. Dadi tuladhane yaiku tembung kui iku kawaca kui kaya wa biasa. Banjur QUU iku kawaca ku utawa kwa. Lan banjur wu iku kawaca wu utawa wa. Ingkang sabanjure yaiku aksara swara. Aksara swara iku kang kapisan yaiku swara cendhak. Swara cendhak iku lumrahe miring, ananging ingkang paling penting iku kudu cendhak. Tuladhane A, E, O, E, A, I. Nah, I iku padha kaya ing basa France utawa ing basa Elas. Banjur swara dawa yaiku lumrahe jejeg, ananging ingkang paling penting yaiku kudu dawa. Lumrahe ing swara dawa iku katengeran yaiku ana tandha garis ing sakndhuwuring aksara utawa garis miring. Iku kawaca A, I, U, E, O. Banjur sabanjure yaiku grayat swara. Grayat swara ing basa Latin ana kang kapisan yaiku I, AU, UI, EI, EU, OE lan IWI. Nah, uga ana kang aksara mligi yaiku aksara swara kang pegat. Iku katengeran tandha cecek loro ing sakndhuwuring aksara swara. Ing aksara swara pegat iki tegese aksara swara iku mau ora kawaca gatha ananging kawaca pegat utawa pisah. Tuladhane yaiku ing sisih kiwa yaiku ana tulisan KE iku kawaca KE. Menawa ora ana tandha cecek loro mau kudu kawaca gathuk yaiku KAE. Menawa ditengeri kawaca pegat yaiku KE. Banjur yaiku sastra penet. Sastra penet yaiku tegese wanda tartamtu bisa wanda kapisan, kaloro lan sabanjure iku kudu luwih dhuwur swarane tinimbang wanda liyane. Banjur ana tetembungan mligi kang kapisan yaiku
Purwapurnaka. Purwapurnaka utawa Pinault ya iku wanda kapisan sadurunge wanda pungkasan. Banjur Dwi Purwapurnaka ya iku utawa Ance Pinault ya iku wanda kaping 2 sadurunging wanda pungkasan. Tuladhane ya iku Similis iku 3 wanda, Mi iku wanda kapisan sadurunge wanda pungkasan. Tegese Purwapurnaka. Si iku wanda kaloro sadurunge wanda pungkasan. Iku tegese Dwi Purwapurnaka. Dene ing tembung Papa iku wanda kapisan ya iku Pa iku tegese Purwapurnaka. Amarga mung 2 wanda dadi ora ana Dwi Purwapurnaka, mung ana siji tok ya iku Purwapurnaka. Banjur pranata kapisan yaiku iki kanggo tembung 3 wanda utawa punjul. Wanda Purwapurnaka yen swarane dawa iku kudu kapenet, kudu dhuwur. Banjur Purwapurnaka kang glayut swara iku uga kudu kapenet, kudu dhuwur. Banjur Purwapurnaka kang mati katurutan karo wyanjana liya iku kudu kapenet. Banjur Purwapurnaka kang mati uga katambahan aksara La utawa aksara Ra iku ora kapenet. Banjur pranata kang kaping 2 yaiku kanggo tembung 3 wanda utawa punjul. Purwapurnaka kang cendhak iku kudu Dwi Purwapurnakane kudu sing kapenet. Dadi kudu mundur sapisan meneh. Dene kanggo tembung 2 wanda iku utawa tembung Dwi wanda iku mung duwe Purwapurnaka, dadi Purwapurnakane kudu kapenet. Tuladha kapisan. Tembung kapisan iku mung Dwi wanda, dadi kudu Purwapurnakane kang kapenet. Papa. Banjur tembung kaloro iki Purwapurnakane dawa, dadi kudu kapenet. Europa. Tembung katelu uga padha. Figura. Sabanjure uga padha. Persona. Banjur Panthera. Tembung sabanjure iku 5 wanda ananging Purwapurnakane iku dawa, dadi kudu kapenet. Halukinatus. Banjur tembung kang sabanjure iki Purwapurnakane iku cendhak. Dadi Dwi Purwapurnakane kudu kang kapenet, mundur sapisan. Memoria. Tembung katelu
uga Purwa Purnakane cendhak, dadi duwe Purwa Purnakane kang kapenget. Similis. Tuladha kaping 2 yaiku amarga X iku wiwitane saka aksara K lan S, katulis X, kawaca X, dadi kudu kabenet. Paradoksus. Banjur tembung sabanjure iku uga padha, aksara Ra mati, R mati, katemu aksara N, dadi kudu kabenet Purwa Purnakane. Unicornis. Banjur tembung kang kapungkas iki iku Purwa Purnakane iku kang to ketemu R, ketemu Ra, T ketemu R, iku ora bisa kaanggep rong wianjana. Dadi kudu aksara apa wae kang mati ketemu aksara Ra utawa L, R utawa L iku kudu sastra penete kudu mundur sapisan, dadi duwe Purwa Purnaka. Dadine kawaca Kalkitro. Iku mau kanggo swara widya lan tata tulising aksara Latin. Yen ana pitakon bisa ditakonake ing sangisor iki. Aja lali kanggo menehi like, tanda jempol lan subscribe marang channel NNBJ iki. Matur nuwun.